Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi nih sama Mama Suli Family. Jangan lupa bahagia selalu bersyukur. Sahabat onlineku semoga diberikan kelancaran rezekinya, dimudahkan cari rezeki, diberi kesehatan badannya. Ini mau itu loh guys, kedatangan adik. Nah, ini adik saya datang. Terang mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini dikasih terong, sayur terong guys. Punya panenan sedikit. Iya. Ada Bisa dioseng-oseng di. Yo, pinara yen. Ini Mbak Dia. Sampean arepe nyandi apa tas kok ngendi ya ene niki dan gek muni aja isin-isin. Ini Kak Dia ini malu-malu loh mesti arek ketemu Pak Iwan iki. Iki perlu biasa artine iki jenenge pelatihan ya, ini perlu dimaklumi artine. Enggak apa-apa. Tadi ya diajak ngonten agak-agak malu lek ngarani perlu mintale perlu di Enggak apa-apa. Toto. Belajar pegang HP dulu. Iya. Yang ngomong. Sing tenang pokoke. Monggo. Wah, seru. Piye kan? Jajane karo piano. Terus sampean kalau kae bingung. Oke. Ya mumpung iki apa jenenge anget-anget. Yang iki kae ti. Alhamdulillah. Bener wah, iki yaene iki enak iki warung Pak Iwan. Cocok ngene iki. Ditai karo camilan ngene Pak, mending. Dite iki mang panenan terong endi to? Pak Iwan. Anu ning Tegalan. Soale Ya Allah. kene kae iki lek nanemi saurunge dan barudan Bu ya. Wah, berarti wis rada suwi, maksudnya ndahulu wis suwi bisa. Suwi. Ah. Iki anu yo metu tak taruhne wong-wong ngono kuwi. Ya Allah mas apa? Mas, kayak 8 hari mas 10 hari ya Pak ya. Nek sawah kan 5 hari wis panen. Heeh. Nek Jalan nggak jalan iso. nggak iso. Soale anu apa jenenge lek ngarani aire kan kurang. Heeh. Ya Allah. Beda karo lek sawah. Lek sawah iki artine kan aire, heeh. Jadi dipupuk pun ndang nyaut artine, ndang. Ternyata ya Tegalan lama prosesnya. Heeh. Tapi yo awet. Iki mite wis ngene Pak. Garing, kare sing ngesor. Iki kan nganu to, sapa suntenan ngesor kembang terus lembok. Ndek iki ndek kapan kan diundhuh karo Yanti kuwi. Tapi yo ketelaten sawi ra dingo. Heeh. Kemarin dapat apa? Pepayanya dibawa ngindangi itu. Tapi lek apa jenenge nang Tegalan ngono kuwi kan. Apa meneh banyune lek pomone mengairi ngangge bisa dipompa apa jenenge ngarani. Nah, Dibuat ning sumur yo an. artine ora gampang kena virus. Beda karo lek banyu kok kali, banyu kok ngedam barang kan akeh kotoran anu to. Kotorane kewan kaya jumlahe limbah bebek, limbah pitik, kadang ya wis limbah-limbah buangan pasar. Kuwi enek bakteri kewan sing lebih-lebih akeh. Aku lek nyemprot ini lek ning sawah ndak tahu reko kali yo, mesti kok sumberan. Ya sumur-sumuran ta ning. Kuwi lek ning daerah sawah rumah saku kan gampang ngenes ora-ora ki alum mati. Lek ning ngene koyoke banyu di diesel iki ora gampang mati artine. Tapi ya mikir perkembangannya rada lambat. Iya, nganu arep tuku diesel. Iya, terus kuwi malah amprah ning kono iki. Gawe sanyo celuk. Kuwi kok matuk to. Ayo. Masih rada mahal sekarang. Lah amprah karo tuku diesel iki undi lak biayane. Tapi kan keringanane minggu kan anu, artine lek kaya diesel BBM ya kaya ngene iki. Heeh. Artine harga BBM kan jigen. Heeh. Kan ngetap. Selain kuwi regane kan rada melonjak kan artine lek. Asal-asalnya berarti. Oh, Mas. Heeh. Sanyo celuk lho, sanyo celuk kan kena gomu le.
dari desa. Nah, kuwi pokoke sing gedhi kan banter. Sing sudah sing digawe kapane dicelupne mek dhewe kan lho. Iki kan paralon sakmene banyu banter ya. Heeh. Nah, kuwi matuk dingge percontohan petani muda sing daerah kebon lemah lek ngarani tadah gak iso banyu kodam apa sumber gak iso ngalir. Iki matuk dingge percontohan. Nganu, kono iki lek wis musim ngene iki, jan disirami ilang modele iki. Lemahe nganu beduk, lemah lebo. Istilah iki banyu disokne entek langsung entek. Lah suket iki wis ora nek sing ijo. Garing kabeh Kak. Monombane garing kabeh. Heeh. Iya. Oh, jeruke pas dulu wong iki lho kon Ane kon panggon weki poska, mubeng mari ngono kon mocar iki kembange nyudule ben rodok Sing dadekne kembang buahan kuwi kaya buah jeruk, buah terong. Wis arene alate wiran duwe ya wis mek meneng ae ngenteni anane dhisik. Ya sabar dhisik awake dhewe artine berdoa karo berusaha. Oh karo sing puasa engko lek diwehi kenikmatan. Gampang oleh rezeki. Nek jenenge wong tani iki ya takut-takut dhisik. Ya ngene iki aran kok jagung panen kok ya dicukne balik neh. Bolak-balikne. Sik. Ya jenenge cara petani pemula guys iki guys. Petani anak muda pemula tapi yo kena dipercontohan saiki mulai tandurane tak sarang penak-penak uripe artine kaya jagung barang aku kuwi lho kadang iki wis suwi ora tani melek kadang ki jane iki obate apa to. Lek kuwi aku ning anu ning pertumbuhan yang tak utamane. Kuwi nalika ulur ceblok kuwi tak weki uruk sindel wis ora usah digiling. Wis pokoke metu slamburane lemah to kuwi. Kan mesti enek to sindel enek lemah sing rada lembut artine. Pokoke enek ngono mak di urukne wis. Apa kuwi sakmene lho cek ijo. Reseke kuwi kadang kan garing ora lek sampean iki mok buang mari ngono mok sawurne ning siripile kuwi no mari ngono lek arepe ulur sama nadai beres. Alah wis pokoke dijitmu mok kitokane wis aman. Lah aku lek sumber kuwi lek ku ngocor sing ndek iki jak pangga ijo. Soalnya aku iki ngene, gandeng galengan. Ulane kan sing duwe kan wong Karanganyar. Sing wong Karanganyar duwe sintil tapi dibukokne entek. Telung sak apa patang sak ngono sak iki. Kuwi iki kok ora dilongi jenenge tikus ya ora doyan lho. Aku ya alhamdulillah ya. Lah bareng sing teku kan lawaran, artine iki ora enek kompos-kompos kan ora enek ya mikir lelek ya wong ya bareng sewengi lek marino sesuke ya padha ulure. Sing teku iki selalu diturut, mungkin kan bondone si lan ki mungkin rada legi-legi manis lah. Lah sing enek kompose kuwi kemungkinan kok rada. Buang sing ora enak. Kan logikane kan yo saiki kaya arepe ndilat apa makan sing ambune kompos kan mesti ndak mungkin. Heeh, mari tolak-tolak jenenge tikus sih dianggu kok ora enak mungkin ngalih terus ngambung sing ning nggon lampu iki bae iki kan itu sok gurih. Terus diturut iki ya. Kadang nek sing sak depo rong depo ora enek tukulane, kronone diturut kuwi mang. Iya. Soale nganu jagunge sampean yo gurih-gurih iki ora kompose iki. Dadi walaupun aku iki luwih tuwek tapi iki artine iki petani kronone prei suwi. Heeh. Maksude iki. Ya kuwi awale kae yo pake kuwi sing nyarakne pas nalika udan ya Bu ya. Musim udan ngecuwiper, gunung uruk. Kan ning kono lemahe kan padet to, ngomong lemah. Terus dijajal. Maune tuku sindel giling. Sindel giling kok regane kok larang. Selawe apa 20? Per sak artine. Heeh. Lah wi telung kedhok sisih lor kuwi entekne kadange 4 ning 5.
Mari ya stop obium No, kan 10 totale ya 10 kan nek 20.000 terus kan suka. Terus akhirnya hati ya. Bye bye. Nah ini masuk lagi guys. Ih kayak mana toh? Jarona apa? Ngajak ambil pisang. Ya. Jadi nggak toh? Jarena arep ambil pisang. Aku pengen makan pisang. Oh, gedang. Oh, sik no. Tak ngedon pakanane iki udah bisa iki. Enggak, bengok wedhus iki ora gelem. Kok dhewe ya ini iki. Yo, no. Ya karo aya dikandangi. Mas matang belum ya? Ini matang ini. Pisang kuwi toh. Enggak punya sing raja nang koye ya? Kapan matengnya? Iya, jangan ini dia. Program dari foto. Foto lah. Nah, di pananane gedang iki lho, gedang salin iki. Ini bisa bawa buat Bella besok. Bisa iki besok dibawain ke Bella itu. Nah ini ayah cukup kali guys. Gede. Jangan sak mene gitu. Sing mateng satu. Oke. Ben rata aku dhisik anu apa jenenge ngarani. Rutuhe iki pangan bajing iki, guys. Pangan gajing lho. Jadi suluh dipangan bajing. Nah, Dah, yuk. Nah, guys, ini tadi hasil terong yang diberikan sama Om Iwan sama Bule Yanti itu tak buat terong crispy guys, sama tak gorengin ikan pindang sama sambal tomat. Nah, ini tinggal makan, nunggu ayah selesai Jumatan, habis itu kita makan. Nah, ini ayah mau makan siang habis pulang Jumatan. Tuh. Makan. hiduk nih guys, Mbak Dia. Nah, Wah. hiduk. Iki pakai udah sak hiduk. Nah. Terus makanannya iki ada ini. Ini Apa ada jenenge? ikan Laut. pindang. Nah, ikan laut. Terus ada sambal sama ini Sambal terasi guys. Yang ini tadi dapat Jumat berkah, adiknya datang bawa terong sama Mbak Dia. Terongnya dipotong-potong tipis-tipis, mari ngono digoreng guys, iki guys ceritane guys. Nah, tak pilih rasane gorengane Mbak Dia piye. Dapat Jumat berkah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Rasane jan jos jis rasane. gimana ya? Gurih sedep. Mak. Gimana ya? Yuk.
Iki sayure ya terong digoreng kuwi, guys. Nggak ada sayur. Jadi lauknya ini Sambal. ya lauk ikan laut, guys, ini, guys. Ikan laut. Dibelah dulu, guys. Biar durinya kelihatan. Nah, ini. Nah, durinya bahaya ini. Nah, ini durinya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan mantul tenan, guys. Mantap betul. Ikan lautnya jangan enak, guys. Sambelnya belum. Nah, ini sambal terasi. Enak ya. Wah, sambelnya jangan maknyos rasanya, guys. Nyang lambe kaya kobong. Padahal mbak mau Piro lomboke? dikit. Jangan maknyos ya jenenge sambel. Garai cuacane panas, guys. Lambe agak sariawan. Nah, terima kasih sudah menonton video saya sekeluarga hari ini. Jangan lupa di like, subscribe, dan komen YouTube Bunda saya Suli Family. Terima kasih. See you next time, guys. Bye bye.